kaya ngatri mripate putih kabeh. Pripandara? Wah, weneng sing ngangslupi Bagong. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Oh, nglangsupi adikku Bagong ki karepmu piye kek? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya! Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Lek mari ora le. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar ta nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti isih turu. Oh. Oh, to. Tok apake mawon? Pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku. Japa mantrane napa? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneki ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, gage. Yo kok yo. Ya dhewe ora temandang ndara-ndara ketemu demit-demit kok malah cilaka engko. Ayo. Udus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh, lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Iya. Udus. Aduh, aku ora apal lho. Dra. Aku ketemu dong tak kabari ya. Apane? Japa mantrane? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Jo dingetke. Dingetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal minggir. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti.
Teguh Yuwono Slamet saka Sang Gusti. Wah. Udus. Wedian nyunggi gentrong. Teguh Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Dapalke kok Teguh Yuwono Slamet saka kersaning. Oh. Ana ngembruki ora. Apa, Gong? Mbok ae medani-medani apa nek Durga iki? Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka Gong, mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Teguh Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Teguh Yuwono ngrusui wong ngomong cokot sisan. Madimpla. Teguh Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Omah tok usunge apa ya? Aja. Nggo dolanan esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono Slamet. Meng ditiliki kok ora entuk. Wis mari apa urung? Meng ditiliki kok ora. Teguh Yuwono Slamet. Tak gawake jeruk barang maneh lek kok ora entuk. Teguh Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Ngapa, Gong? Agene mung kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Iki sing jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki demit brayut iki. Ngendi-endi nang anak iki lagi ditinggal. Oh, anake digawa siji. Apa iya? Arep ora wae? Eng. Bagong Cahidan ora senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yuwono Slamet saka kersaning Gusti. Reng arep wisuh ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diathongke. Tak kira apa e? Wah, badut Bagong kira.